nenggih kang kacarito barisanipun apa ingkang sami lumaksana lon-lonan genya lumaksana. Lah punika to barisane para pengiring temanten. Mangkono kalamun cinandra pambarisaning para pengiring temanten kakung ingkang hamijil saking dusun Pitoro Gamblok. Tinon saking Mandrawa prasasat kumambanging layon kadya sekar kang kentir lut ilining tirta alon-alon sajuga kang jinangka sapandurat kadya semut lumampahing ing seloning watu alur selur datan ana pedote. Suatu
ajangipun pepanggihan menika minangka ajangipun silaturahim keluarga ageng Bapak Sumarso Soibun Seni Suwarto ing njenjang menika. Andayonono karono silaturahim menika murahipun rezeki tambah kasarasan lan gampil sedaya perkawis urusan dunya dumugi urusan akhirat bersama kita. Dongkapo sing gati kepareng kawula matur ngersanipun Ibu Seni Suwarto kalah keluarga ageng wonten ing pituruh mabian mriki. Dene sawang kula anderekaken calon pinanganten atas nami sulih atur ipun Bapak Sumarso. Amasraken calon pinanganten nggih. Nah Mas Febrian Yusuf Suwarto kanthi panuwunan seru sangat anggenipun ngantu-antu mugi-mugi samangke keparenga Ibu Seni Suwarto dalam keluarga utaminipun ingkang anyuli minangka wali kersa angijak kepulaken putra kakung pun Bapak Sumarso nggih. Namas Febrian Yusuf Suwarto. Kalian putra putri ini pun Ibu Seni Suwarto. Nggih, asma Rizka Okta Purwani. Kados mekaten Bapak Ibu lan para tamu sedaya, wonten ing kathah kula matur anamung nglarepaken utawi nderekaken ugi kepareng mangke badhe nekseni anggenipun ijab kabul calon pinanganten kekalih. Kanthi panuwunan mugi-mugi tambahipun barokah kula panjenengan sedaya karana doanipun konjuk dumateng pinanganten kekalih. Pasono cekap mengaten ingkang saged waturaken sedaya lepat nyuwun pangapunten panutup ngatur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten para kakang sedaya atur pasrah calon pinanganten kakung sampun paripurna kanthi rancak soho tata spitis ing pangandharipun saking Bapak Sugimin SPD pramila samangke atur pasrahipun badhe pinampi dening panjenenganipun Seni Suwarto samangke badhe katampi alumantaran sabdo pangandharipun Bapak Ahmad Anwar pramila wonten sasana ing pandhawana kantor semono. Anggota sepanjang pun Bapak mantan kepala desa Tiburu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akhadha nikah wa harama sifah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Wallahu ta'ala fil quranil karim. A'udhu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'angkihul ayyama minkum wassolihina min ibadikum wa imatukum al-ayah. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati wa man rohiba an sunnati falisam. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhul karim. Hadrotal muhtaromin para alim, para ulama dinangkung wonten ngajengipun para bapak kiai ingkang boten saged kawula sebat asma karimipun
setunggal moga setunggal ingkang kula tak dini ngasalipun Bapak Kepala Desa Pituruh, Bapak Ajari telah Ibu ingkang dadi nurmatan, ngasalipun persepuh bini sepuh kasepuan ingkang dahat tuhu inabuten, ngasalipun poro Bapak, poro Ibu, poro raus nurmati, wabil khusus ngasalipun Bapak Sumarso telah Ibu Udi Keluarga Soho pengomjong calon pinangan dan kakung saking pelatah wates wates Pituruh Sikambang pe ngamper di niko tiga segitiga emas di gamblok dukuh gamblok RT sekawan RW setugan ingkang dahar tuhu kinurmatan. Kebareng kula jelopangan dikang sabetawis dini-dini kula kumawantun ngatik wonten ngarsa panjenengan sedaya mboten namung nuhuni nopo ingkang dados pamanipun sedherek pranata hadicara ingkang tuhu wicaksana. Namung sedherekipun semoga kita sarengan lan sampun supe menjaros puja puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Awit kita sedaya tasih kaparingan pinten-pinten kanikmatan ugi karohmatan kasarasan sehingga kita saged sesarengan silaturahim wajah wonten dalipun Ibu Seni Suwarto kanthi boten-boten aral satunggal mila kali menika sumangga raos syukur kita kita ikrarakan sang kalimat kalimat tahmid alhamdulillahi rabbil alamin selawat soho salamun Allah mugi konjuk katetepaken wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad mugi-mugi kita sedaya dipun akan umatipun lantikan tersapanganipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu hormati, kepareng kula matur minangka talangatur saking panjenenganipun Ibu Seni Suwarto. Matur mriki wonten ngajengipun Bapak Sumarso dalah keluarga ugi pengomjong calon pinangan dan kakung saking tatah dukuh ingkang kasepisan kawula ngaturaken sugrawuh ngaturaken wiwit panuwun ingkang tanpa upami dumateng ngarsanipun Bapak Sumarso dalah rakyat agungipun saha pengomjong calon pinangan dan kakung ingkang sampun kersa rawuh wonten ing mriki saperlu nglarapaken kang putra Mas Febrian Yusuf Suhada. Namun bebilih anggenipun nampi rawuh panjenengan anggenipun nyedhani papan panggenan ugi pasugatan ing mangke mbok menawi kathah kiranipun ing mriki kaliyan Agung Ibu Seni nyuwun kuwi samudra pangasama ingkang kathah ingkang kok kalih nampi atur panjenenganipun Bapak Sumarso lumantar panjenenganipun Bapak Sukimin ingkang kula wau nggih menika masrahaken kang putra Mas Yusuf nggih ing mriki panjenenganipun Ibu Seni saestu nampi atur panjenengan lan insyaallah Mas Yusuf badhe dipun akad nikahaken kalian Mbak Liska Okta Purwani putra putri panjenenganipun Ibu Seni Suwarto. Insyaallah panjenenganipun Bapak Kepala KUA Kecamatan Pituruh menika sampun rawuh
insyaallah badhe dipun akan nikahaken kanthi tata cara Islam. Mboten namung nyuwun doa sedulipun mugi-mugi ing mangke kang putra kekalih anggenipun nindakaken akad nikah saged lancar mboten mangke aralas sabenipun napa. Ugi ing tembe dadosa keluarga ingkang bahagia sejahtera, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah di dunia wal akhirah. Ugi akhiripun nindakaken akad nikah pikantuk ridho barokah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu mati, kula kinten makaken kemawon. Angin kula matur kathah kirangipun nyuwun gungi samudra pangasama ingkang kathah husnipun dumateng panjenenganipun Ibu Seni sakeluarga lan umumipun dumateng ngarsanipun para rawuh sedaya. Sibidah malih pasukimen nyuwun pangapunten. Kula sakdipun mekaten sabrayat agung saha panitia nipun nyedhani papan panggenan saestu kathah kirangipun nyuwun gungi samudra pangasama ingkang kathah. Mekaten akhirul kali, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur kuwi panuwun panjenenganipun Bapa Sukimin Dalah Bapa Ahmad Anwar ingkang sampun nanyariro wonten ing adicara Lung Tinampeng calon pisang pemantan kakung sampun kadaran kanthi paripurna lan boten manggih alangan setunggal menapa. Semoga kita dereken adicara candhakipun nun inggih adicara ijab kabulipun risang pemantan kekalih. Pramilo dumateng Bopo saking petugas kantor urusan agama Kecamatan Biduro Sasono Tuwin Pandoyoworo atur wonten asalipun lan sak cekapipun semoga sugeng rawuh wonten asalipun Bopo Bopo petugas saking kantor urusan agama Kecamatan ijab kabul pun risang temanten kalih dumateng poro-poro ingkang kapiji minangka saksi lan sapanggenipun monggo aturan lenggah dening sasana ngiringi jenengi panipun bapak sang petugas kantor pusana kemar ingkang badhe tansah wajib kok pilih sak menika badhe aniti periksa wontenipun calon temanten Moga. Nah, samangke kok bisa sampun cekap ajengipun nate dipriksa. Kemudian nate cara ijab kabul badhe kawiwitan kasumagar. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qad ahala nikah wa harama sifah. Waladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah syahadatan tunjina biha min adzabil qabri wa min adzabin nar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa habibina Muhammad wa alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa sadaqal qail, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Fadilatul Mutaramin, para ahli, para ulama, para kiai, para pirisabu, para haji, nantan sakolah tadi, para tadi, para bawangan pun dinagung, teman-teman ini pun, bapak kepala desa Fitru, bapak Pak Jari, nantan sakolah tadi, mungkin bapak mantan, bapak Anda, Amar, nantan sakolah muliakan. Para rabu kakung semuanya putih, nantan sakolah muliakan. Keluarga ageng, bapak Sumarso, saking keluarga pihak calon teman-teman kakung, nantan sakolah muliakan. Bagi keluarga ageng Bapak Suwarto almarhum, Bapak Ibu Seni, saking keluarga Piatra Tematen Putri dan Tersang Pemuliakan. Kekali calon pengantin, Saudara Febrian Yusuf Suhada, Saudari Liska Okta Purwani, yang berbahagia dan Tersang Kulo Panggagan. Bagi Duanteng, Saudara Umar Wardianto, selaku wali nikah hingga Tersang Pemuliakan. Alhamdulillah ing kesempatan yang sang niko kita sagar makampal bersilaturahmi bermuajah tansah diparingi kesehatan. Mudah-mudahan silaturahmi kulo panjenengan sedaya kalau pertama silaturahmi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Atas keberkahan ugi kerahmatan saking bisalom wa kita lahiratun syukur anti kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat wassalam mugi kunjung nubatan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah ketuan-tuan tu sampai pun menjang piyambil akhir. Hadirin suara dirati kami mulya ing sadening pelaksanaan akta nikah, monggo langkung kita sareng-sareng maos umul kita surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan bi barokatil Fatihah kirasan tidak hasanan Allah senantiasa mencurahkan keberkahan dan kerahmatan atas kita semua. Ala hadin ya wali kulli amalin sholihah walibtighai marudatilahi. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya. Hadirin wa hadirat kami mulia yang disalingkan kumpul selaku petugas pengawas pencatat pelaksanaan pernikahan dan terucap di gambar kecamatan Bituru, Kabupaten Purworejo, yang dipusat dari pelaksanaan akta nikah, langkung kabupaten pelaksanaan pemeriksaan ulang data identitas sekali calon pengantin, wali nikah, dua saksi nikah, ugi penyerahan mas kawin nopo mahar. Bismillahirrahmanirrahim. Daftar pemeriksaan nikah, nomor kutipan akta nikah seri CH, pemeriksaan NP 00153306111 04 2024. Pelaksanaan nikah Senin 24 Juni 2024 Masehi bertepatan 17 Zulhijjah 1445 Hijriah. Calon suami nama lengkap Febrian Yusuf Suhada. Kelahiran Purworejo 11 Februari tahun 2000. Warga negara beragama Islam, karyawan swasta. Alamat Dukuh Gamblo RT Sekawan RW Tunggal Pituru Purworejo. Orang tua kandung ayah kandung Bapak Sumarso, ibu kandung Ibu Istifada. Status sebelum nikah Saudara Febrian Yusuf Suhada belum nikah atau jejaka. Saudara Febrian Yusuf Suhada, panjenengan sebagai calon suami, makin sahabat akta nikah, bersediakah membaca dan menandatangani silot talik? Bersedia ya, terima kasih. Calon istri nama lengkap Liska Okta Purwani, lahiran Purworejo 30 Oktober tahun 2002. Warga negara beragama Islam, alamat Kekuwetan atas Tunggal Heru Jangsal, Bituru Purworejo. Orang tua kandung, ayah kandung Bapak Suwarto almarhum, ibu kandung Ibu Seni, alamat Kekuwetan, Bituru Purworejo. Status perawan atau belum nikah. Wali nikah, wali nasab, hubungan wali, saudara kandung.
Dares Umar Wardianto bin Suwarto almarhum. Warga negara Indonesia agama Islam, karyawan swasta alamat Tugu Wetan Bituru Purworejo. Saksi-saksi pernikahan, saksi kasunggal Bapak Sugimi ingkang nurkali Bapak Suwarno almarhum. Mas kawin noko mahar, Saudara Febrian Yusuf Suwada, penyerahan sebagai calon suami, maringi mas kawin buatan Saudari Liska Okta Puluwani selaku calon istri Arupi Alan Solat Darsi. Monggo disilakan kali wali nipun. Alhamdulillah pemeriksaan data identitas kekalitan pengantin wali nikah dua saksi nikah di penyerahan mas kawin sampun kita laksanakan salajengipun proses akad nikah nanti saya dipersiapkan nikah mengurut Mas Umar Wardianto nih panjang sebagai wali nikah mau melaksanakan sendiri atau mau pasrah wali langsung dilaksanakan sendiri atau diwakilkan sendiri ya alhamdulillah nanti insyaallah nih berhadapan-hadapan nanti saya dari proses akad nikah insyaallah langsung mulai sampaikan khutbah nikah Saudara Febrian Yusuf Suhada, Saudari Liska Okta Purwani. Bukan pergi ya? Bukan tidak atau bukan? Oke, barang-barang tidak. Oke. Anikah sunati, paman rogi bahan sunati, panisah minumi. Nikah sunahku, ajaranku, aturan. Barang siapa yang benci terhadap sunahku, bukan termasuk teman. Mudah-mudahan, Saudara Febrian Yusuf Suhada, Saudari Liska Okta Purwani, di tempat ini akan melaksanakan ijab kabul akta nikah, berikrar setia, berjanji suci untuk menuju pernikahan. Mudah-mudahan alasan kuat panjenengan berdua karena memang mahabbah cinta kepada Rasulullah. Rasa cinta itulah, rasa mahabbah itulah yang akan menghantarkan kita di dalam kerinduan Rasulullah bersamanya nanti di surga. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana fil jannah. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku, menjalankan ajaranku, berarti sudah cinta kepadaku. Dan barang siapa yang cinta kepadaku, maka nanti dia bersamaku di surga. Mudah-mudahan, Mas Dobrian, Saudari Liska, semuanya yang hadir di sini, mudah-mudahan senantiasa dinantikan oleh Rasulullah kehadiran kita nanti di surga. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Saudari Febrian Yusuf Suhada, Saudari Liska Okta Purwani, tujuan pernikahan untuk mewujudkan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Harapan cita-cita kami dengan terus gampang diucapkan tapi praktekannya caca-caca luar biasa, butuh perjuangan, ada pengorbanan, ikhtiar yang maksimal dibarengi dengan doa, lalu ada pendampingan. Namun insyaallah yang penting niat dari awal, niatnya pun ibadah lillahi ta'ala walitiu khoi mardotillah walitiu khoi sunnati rasulillah. Niatkan tiga hal. Pernikahan diawali dengan niat hanya semata-mata ibadah kepada Allah. Yang kedua semata-mata untuk mengharap ridho Allah. Dan yang ketiga sebagai wujud mahabbah cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu luruskan niatnya sesuai dengan niat. Lalu kemudian ada ikhtiar. Lalu kemudian tentu saja bagaimana cara mewujudkan cita-cita harapan tersebut. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saudara Febrian Yusuf Suhada, saya nikahkan dan saya kawinkan saudara dengan adik kandung saya Liska Okta Purwani binti Suwarto. Nikah ini untuk saudara sendiri dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Liska Okta Purwani binti Bapak Suwarto untuk saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Barakallahu wa baraka alaika wa jama bainakum fi khairin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shallallahu wasallim wa barik ala sayyidina Muhammad, sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi washabbi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'ama yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik.
Allahumma qbilana dzunubana wali walidina warhamhum kama rabbana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma alif baina al-rasyid baina fadlin nusuk suada wa niska uqta purwani kama alaf tabaina adam bahwa alif baina makam alaf tabaina ibrahim sarah alif baina makam alaf tabaina yusuf wa zulaikha alif baina makam alaf tabaina musa wa sakura alif baina makam alaf tabaina sayidina muhammad wa sayyidatina khadijah al-kubra alif baina mal mahabbah wal wada warzukum manasa salihah wa wasi alaihima min rizqil halal ma yakunu lahum kifayatan wajad. Allahumma ja'alna wa auladana wa ahlana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil taqwa wa husnil khatimah wa la taj'alna waladana wa iyyahum min ad-dhir wa jahil wa su'il khatimah. Allahumma barik lahum fi rizqihima wa barik lahum fi nafaqatihima wa barik lahum fi arzaqihima wa barik lahum fi ma'ishatihima wa yarhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin biqabulin al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil fili wal walidayya amin. Alhamdulillah pernikahan sampun kita laksanakan selanjutnya itu penandatangan dokumen pernikahan untuk pengantin putri. Thank you.